Nyanduk. Spesial moderator permintaan yang ada dari live streamingnya Linda Widu Jote. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno, kowe sumanding wong liya. Kasunyatan sing atombo wis cukup lelemo di loro mergo rasa tresna ra bisa didokso atiku percaya yen kowe mesti bisa belake aku sumanding wong liya. ora bakal ilang deh. Ikhlas lo mas. Ya. Ayo mas. Ora bakal nopo lakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno, kowe digondol wong limo. Ngapurane aku yen ninggal ki sliramu nanging ati wis kudu duwemu. Gusti tansah tunggu apa kayuranmu, muga kowe enggal entuk gantiku. Ora cinta. Ayo ati durung lilo, kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak nampa? Bebasane kembang mekar ana ing wengi, nanging dudu aku sing duweni. Sumanding bojone kanca. Ya.
Wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe disanding wong liya kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing wati nanging dudu aku